Ya Allah, golek rezeki arep bodho nyangoni putu kaya ngene rekasane iki lho. Muga-muga lancar ki omahe ora suwung. Mbok Jah. Mbok. Mboten ngersakne sandangan kangge bodho. Sae-sae kualitasé sae. Mbok Jah. Mbok, assalamualaikum. Mboten ngersakne pakaian to jenengan. Kok suwung. Mbok, pakaian murah-murah apik-apik monggo lek ngersakne. Ya Allah ya suwung. Leren dhisik. Perjalanan kene Purwokerto kok ya wis rasane sanggenane awak. Gek nyanti yo wong iki biasane. Iki apa penake ning nggone Mbok Dami kono kok nolekne wong tuku ya. Lalu mbrah kesele. Iki nggih jorong entuk hasil apa-apa kur 85.000 nagih seret ya ora umum. Mbok arep bodho kaya ngene ya Allah, ki dagangan sik mambrak kaya ngene. Dalane kok ya nyamen. Rabotan, rabot, cotil, wajan, mbak, rabat, mbak. Wah, nganti bang iki sanjangan sapa kinggir-kinggir ya. Selak leren sisan nek ngono. Ya nyok urung enek sing payu. Piye ki engko? Yo ngalah yo. Mai suwung arep kebolet nguyuh ya dadak ning mburi jangan masalah. Kayak wong itu nyandi iki mau. Apa kae? Aduh, Makde. Nggih. Pun sadean to sampean ke? Sadean jenenge Bu bareng-barengi kula Purwokerto. Wilujeng. Pangestu sama senela niki. Jenengan sadean apa? Niki perabotan jenengan mboten ngersakaken napa niki? Matur nuwun Mas, aku dhewe iki ya ubat gitu, ubat. Sandangan sik semene mbane iki terus rumah kene ya dalah ya suwung. Lah nggih. Arep bodho iki rumah saku ekonomine sulite ora kaya bodho iki. Apa ya padha ae apa. Sami mawon kula niki ketenjing setunggal mboten. Sampeyan ki wis nggone bloke Mbah Dami, bloke Mbah Anu wis man deloki. Dereng. Engko lek anu jarono mbok nawa. Ya suwethuk neh. Sampeyan ki kaya cethukan ning warung Pandosan kono to? Oh nggih, sarapan niku. Ora apa sampeyan. Mboten. Begini nggih ngeten iki pripun nggih? Kerja kok nggih mboten baurike gek nyambut gawe dhewe gek mlaku lho Mas. Cara paitane paitan tungkak. Dene arep poso gak mampu sing penting awake ora ganggu karo liyan, sing poso rasa ora ganggu. Mas awake ora poso, awake golek rezeki ngono lho ya. Nggih. Enak kok ya enak iki. Enak iki. Ning dompet iki ya ana. Ira nggih jenengan niku ngeses to, Mbah? Ya larang rokok lho. Wong biyen ki rumah saku lek ora rokok ya ora mantep lho iki. Rokoke Orea iki lho. Ayo ta ya ngerokok ya ora apa-apa. Jenenge nasibe bakul iki kaya ngene iki. Kudu ditlateni sing penting kabeh barokah. Nurut dalan ora nyolong ora apa ya to? Nggih. Ya hasil-hasile dikemeni apa diopekne anak ngono ya. Bisa dadi daging. Gini ki sing gadah griya te pundi nggih, Mbah? Mbah aku ya rene wonge sing ditunggak anakku pira ngono tapi ya semayane iki kengke Rebo. Wis paing ya. Kemis pae. Kemis paing semoyo aku rene ya ora. Asline pundi jenengan niku? Purwokerto. Tapi aku manggonku ning kene lho Mas ning setutup jenengan kono. Witer ya teko nguncum Banaran Singgan, teko Talun ngene iki. Teko ngebal. Ya sak endi sing enek sing butuh ning ngono ae.
Biyen ki pernah aku nempokne sandangan ki wonge minggat. Oh, nggih. Totale ngono cara wedhus ya wis gedhe ngene ya bene tak ikhlasne ae wong kabeh ki rezeki ki Gusti Allah sing ngatur. Nggih. Penting kan berjuang to, Mbak, ngenten niki. Aku mbiyen tau audisi pembantu ning gone Pak Kopleh kono ya ora ketampa. Kopleh Bos Garong. Iya, Pak, aku lek kon bubut, kon nyapa-nyapa ya sik diselangi warang gononan ngono ya iso nang ya ora ketampa. Ya aku ya sering ketemu ya karo Mas Kopleh kuwi. Nggih. Lek ngono piye penake? Aja bareng aku tak dhisik. Jeneng rezeki ki lek bareng-bareng ora meni. Nggih. Aku tak dhisik ning gone sapa kono Mbah Dami utawa mubeng-mubeng lek aku payu engko ya kowe nyusul mburine ra apa-apa. Nggih. Santum slamet sing penting. Nggih. Golek rezeki sing barokah. Nggih. Kek ki momone ya to. Berhubung ya rebut cukup, kek golek rezeki sak dalan-dalan. Aku tak mulai dhisik ngono piye? Maksudnya mulai golek anu liya. Nggih. Lha jenengan namine sinten? Iya jagongan sake soto kagungan. Jenengku asline Mbah Mona. Lah kok apik men jenenge? Jenenge Mona iki ceritane ngene lho, Nak. Riyen kuwi anak kuwi jenenge Mona Lisa. Nggih. Wong-wong lek wong desa, wong gunung lek nyeluk mbok anak sing mbarep. Nggih. Kuwi ning mbok ya nyeluk anak kuwi. Asline mboke Mona. Lek kowe sapa kowe? Loso. Ya semoga-moga ae andum slamet ki aku tak golek rezeki liya ya. Nggih. Iki ngatos mawon. Hati-hati. Kowe ya sing hati-hati rezekine lancar. Kula tak nunggu sing gadah griya niki mbok nawi. Iki oleh 8.000 nyel. Oh alah, kula dereng pajeng niku aku. Ceritane 80.000 tak jajakne pecel iki 30, rokok 30 belas wis ora iso. Lah nggih. Aku tak dhisik ya. Lah nggih. Apa kok gendong nih? Walah, nggih. Iso wis. Saged? Wis iso. Walah, pun sepah kok ibu yogane sing dodol ngeten niki. Ngono kok ndak hati men wong ya kok dolanan HP ning jero kamar. Lah nggih. Ya. Nggih, ngatos-ngatos Mbak. Ya aku tak pamit sik. Nggih. Mbak, rokoknya keri, Mbak. Rokok entek rokok. Alah, arek sauti. pun toh pamit to kaya napa mawon. Ya. Nggih, ngatos-ngatos. Ya. Oh, siae niku lek ditenteni paling yo ora nek gaene wis tak golek bahan liya, pelanggan liya mbok enek. Yo. Abot ya ora genah. Dalan kok ya angel men. Munggah rono aku. Yo. Iki nang dagangan gerabah iki nyanti bakule. Apa ki sajake kok kaya ngene. Oh iki kok apik men tremose kok. Apik iki. Teng nyanti bakule iki ya. Oh seri iki tremose iki engko lek cetok neh arep tekok iki regane pira ngono. Mbokno lek cocok engko. Apik iki sekan. Wah nek tinggi badan iki tremose mening. Neng wonge kok reneng. Sing taksir tremos tok iki. Jake mening iki tremose. Siki engko nek muga-muga cetok ambi wonge. Lek cetok tak takonane regane pira ngono. Yo. Sepine ram ngene iki dagangan arep bodho bareng kok ya ora enak wong adol-adol wedhus ta ya. Nek tinggi sang bodho lek enak wong adol wedhus. Sopine wis rangenah malah arep bodho bareng. Ya. Lek dhuwit angel wis rangenah. Nyandi engko laku golek dagangan ya.
Dalane kok yen wedek menton desa iki. Enak wong iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak De. Mboten betane perabotan. Oh, nggih, Pak. Sopi niki. Mau mawon iki. Oh, kathah. Sopi mang tingali mriku. Nggih, kendel kena mlebet mriki. Nggih. Mriki mawon. Oh, kathah. Oh, Sopi niku. Nggih. Ya gitu niki pintenan enten niki. Niku pinten? Sedoso. Oh, nggih, mboten Nggih. pareng anu 3 niki. Mboten. Oh, nggih. Lah niki parut-parut niki. Parut niku kalih dosa niku. Oh, nggih. Nggih. Lah baki. Baki nggih. Iki kan namine baki. Nggih. Baki. Nggih. Sekawan dosa. Nggih, jane kula niki remen bagine niki terus Nggih. terus pundi nggih. Mbak wedok mboten wonten lho, Pak. Oh. Nggih, nggih ditingali mawon riyen. Mungkin lek mbok wedok langsung nggih. Ayo Mbak wedok niku jane nggih butane penting banget jane bagi niku. Nggih. Terus Nggih, pundi, mak nggih. mendhet nggih, mengke nggih. Tumbas nih mbok wedok. Lah niki anu jenis nawon niki teplan napa niki? Niku ke saringan bopo. Oh, nggih mboten kratos malah terus pundi ngeten Nggih, nggih. niki ini kualitas kuat. Oh, nggih. Nah, terus Niki pundi, nggih? 700. Mboten pareng 700. Mboten asal, mboten asal. Lah pareng 700 niku mungkin pamit utang ngoten terus pundi, Pak? Hutang niku alah asal. Oh. Tapi njing ajeng bodho nggih pun kudu dilunasi. Nek terus pundi ya sing kula pendet niku Mbak wedok mboten wonten pripun nggih? Nggih, mendhet mboten napa-napa, mengke dipendet timbal damai kejutan. Mbok edok ngoten lho, Pak. Lah panen jagung kuwathah ngoten niku kok mboten mendhet niku pripun to? Nggih pundi sing mathuk ngoten nggih? Nggih. Sandal kok ya juwebat jan. Lah tremor sinten niki pinten nggih? Niku 300. Oh, nggih. Nggih, Mbah Yut, larang-larang niku ke. Niki Sobi maningali Mbah Yut. Yang ningali mriku lho Mbah Yut. Lah wajan enten niki pinten? Wajan niku 150. Mak De. Jane kula niki nggih remen damel masak-masak Nggih. ibuke enten terus pundi? Nggih si anu pendet damel kejutan ibu, mengke ibu masukkan. Pampilih, Deh. Oh nggih, kula tak milih anu niki lho, jane lah niki codel niki. Codel niku kalih dosa. Mboten asal dinyang. Codel teplan anu termas pinten regine, Pak? Niku ke tremo se 300. Pundi malih? Niki. Niki kalih dosa. 100 pinten? 300. Sedoso. Nggih. Terus kalih teplane. Kalih dosa. Terus 330. pami kalih atus ngoten mboten pareng. Mboten asal. Oh nggih. Lah ngoten wis pripun nggih? Punten nggih mboten njenengan mboten asal. Oh, pripun to, Dek? Lah terus pundi wis mboten mboten asal nggih. Mboten asal. Oh, Mboten enten. lho nggih, pripun? Mboten tamtu niki. Mboten, Pak, niki, Pak. Iya, biyo, Punten mawon nggih. Nggih, wah kadung turat tarit, Mas. Lah terus pundi ora wis sak monten mboten asal jenengan. Nggih, manut mawon. Nggih. Nggih sebenarnya sing kathah Nggih. iki asale sajan iki lancar nggih. Nggih, amin. Nggih anu yo etan iku ngentene enten sing betah ngentene. Enten griya mriku. Wonten, Pak. Oh, nggih. Nggih. Panen jagung kathah kok mboten mendet-mendet. Pundi kula lintani gandung yen jenengan yo mboten pareng. Ya mboten asal, mboten kalih harta niki. Wong kula niku tumbas nggih mboten ndamel jagung kok. Deleng disadil, Pak. Entene kados ngoten niku. Oh, nggih.
Nggih pun nek wonten. Oh, nggih. Atur nuwun nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Monggo. Panen atas. Nggih, panen jagung akeh. Mbok yen nukok-nukokne bojone. Ya kok nawa drider ning nggone tangga-tangga lek ana sing butuhne. Mampir-mampir mah kene, mbok menawa enten enek sing butuh. Bu, mboten ngesane pakaian Bu kangge bodo. Mboten ngersane rasukan Bu. Walah nggih kula nyuwun pamit. Ora payun neh golek nggon liya ae. Bismillahirrahmanirrahim. Munggone tangga-tangga mbok nawa sing kingko enek jodone. Alhamdulillah lek gelem payu. Muga arep bodo kena nggo nyangoni putune. Alhamdulillah ketoke lawange mengo iki. Alhamdulillah ketoke wong nang omah ya an. Muga-muga ya kepayon. Kula nuwun. Nggih, mangga Bu. Ngresakne rasukan Bu. Rusakne Bu. Walah nggih. Monggo dan pilih-pilih Jawi mawon dibeberne kloso Jawi mriki mawon. Man milih Bu enten celana, enten BH, enten sajadah kangge Ramadanan komplit. Nyicil saged, cash nggih saged. Nggih. Alah wis ngrepotne mawon. Mboten. Alah. Pokoke kantun milih niki sandangan kula rencangi. Alhamdulillah, muga-muga laris kek mayu. Kula milih nggih Bu. Alah nggih niki Rin, badhe ngresakne napa wonten. Sandangan murah-murah, mumpung cetok kalih kula, lek liyane kula larang-larang niki. Alhamdulillah Bu. Nggih njenengan milih kangge bodo, kanggo anake, kanggo mbahe, kanggo mbah kunge. Jarik batik Solo, batik Magetan, batik Madiun man milih. Nggih Bu. Kula jebere nggih. Nggih monggo ora apa-apa ya, wong karo wong hidup-hidup golek batik. Iki sae, niki kagem Sanjange sae Bu. Sae lho niki batik asli lho. Niku jelas apik, monggo man milih niki kagem yogane. Niki mboten dinyang Bu. Nggih saged ning ya aja murah-murah nemen wong ya. Kondisine sandangan ya sik apik-apik. Apa kaose, apa Pinten, gembor. Bu? Niki 75, Bu. Ya dinyang ya kenek ning ya aja murah-murah. Alah nggih, lek kula iki kangge pelaris, Bu. Pama ora 75 ya pira-pira kono. Niki napa niki? Nggih, kalih niku 50. Ya aja 50 men tambahi to, Bu. Mboten. Ya Allah, iki ya ora pok karo lek kulaan iki ning Solo lho, Bu. Alah nggih. Alhamdulillah mugi-mugi laris kayak mengke oleh dagangan liyane kayak mugi jenengan awet niki nggih, Bu. Nggih. Nggih. Mugi-mugi mawon, mugi gasar. Lah niki bapakane teng griya napa? Bapakane mendone ucul kek. Oh, alah nggih, monggo. Ganteng. Nggih. Alhamdulillah laris manis. Alhamdulillah disyukuri. Iki kula totone, Bu. Nggih. Niki kek kula tak mubeng. Riku griya tasih kathah ta, Bu? Niku ngene yurah niku. Oh, alah nggih wis tak mubeng-mubeng rono-rono. Lah pripun niki napa ngresakne malih? Niki ya menak-menakan kula bakul menak, bakul kawaan. Kula niki kancanane Blok Mbah Darmo riyin. Lek sir duwite keri nggih mboten ana apa, sing penting mengki jam bayar rasa dadi golek-golekan. Sing pundi lek momong utang? Sing niki. Oh niki nggih monggo man milih. Niki mengke bayare bar bodo sawal, bar bodo kopatan nggih. Nggih mengki kula riki tak jaluke. Niki nggih, Bu. Tak lempitne pindah. Nggih muga-muga awet.
Kayak kula mengke bar niki tak mubeng-mubeng malih monggo kalih niku. Dongane laris nggih, Bu. Alhamdulillah oleh duit. Rezeki iki ora arep nyandi-nyandi lek dasar iki rezekiku. Alhamdulillah. Nggih pun Bu, kula nggih tak Nggih, matur suwun, Bu. nggih sami-sami nggih ngruwepot mbeberne kloso barang. Mboten. Pun nggih kula tak terusne lampah, Bu mugi buke awet enom, awet sehat. Kula nggih amin pangestune Bu. Kula gek tak badhe ngetan rika. Alhamdulillah ya jalan. Gendong ya ram lho ya Allah. Buat nyentane nggih gek niki mau mlampah lho Bu. Wow bar subuh terus bidang ngoten mawon lha wong pripun nggih pun to Bu golek rezeki sandang pangan nggih pun Bu kula pareng riyin mugi awet nggih barokah nggih pun lho Nggih. Ya Allah, ya Allah. Golek rezeki kaya ngene lakone iki. Aduh, kok ya ora enak sing payu. Dalane wis angel ra genah. Enek wong ngebrayo kene iki. Muga-muga ning kene payu ya Allah, ya Allah. Ya Allah Gusti. Lah ceblok sisan. Penjaluk leren yo iki. Ket yahene kok dagangan rapayu. Sadekmu angesu enek wong ngenyange yo ora cocok. Sembolah rezekine terus. Kaya ngene iki kok angelek. Muga aku mlaku wingkus enek sing tuku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, apa terangin nak? Oh. Yo sisiah ini kok ya rong enek wong nawakne wedhus iki Gus. Oleh dagangan apa ora gek ya wis arep udan sisan. Piye ora oleh dagangan. Sama deh. Oh iya Kang. Adol apa kowe? Iki gerapa Made? Butuh piye Made? Oh iya aku ke mangke kaya iki ampen kan larene kono to tinggal nyandi. Oh, akhirnya aku sholat Made. Oh sik salat. Aku iki ndelok iki. Iya. Oh tremos iki sing Iya. mang. Ayo jalan kono Made yo. Kono iso kono yo. Ayo ayo. Yo ora mesti nek gathok niku. Iya Made, amin. Gemke gathok Made. Aku ae mengke. Iya Made. Terus ndi Made? Yes kono ae lho kono. Jajal tak ndelok tremos iki lho. Yo, HP Made. Made, pilih kono Made. Ya ya. Kira kopi rong niki. Kuwi 300 Made. Larang men. Yo no. Aja larang-larang geni ya. Gawe dhewe ra larang Made. Lah wong bodong paceklek ngene aja larang-larang to. Tapi iki dienggo bajan Made. Ndak Made, ber 300 Made, go Made. 200. Ora oleh Made, 200 ning ndi lek mugo lek. Lah sak ngendi kira nek 200 wi Made. Lah 200 ya. 300.
Wah, apa pelit-pelit ngono. Loh, ora Made. Ora payu lek. Gak Made. 300 Made. Ora oleh tenan iki. Gak oleh. Duh, yo. Kayak ya apik kok mesti. Apik. Wong omah demen iki. Apik Made. Tinggi badan ya Iya toh? Made. Heeh. Lah iya. Nggo badan nyos. Nah, iya. Neng yo ngene. Piye? Gelem 300 ning sik tak kencengi ya. Yo Made. Piro? Iki tak kenceng. 150. Ngos kulali. Wiki. Piye sida ora iki? Yo Made. Sida lho. 150. Ya. Kurangane nanti. Engko kurangane kan aku sik tak mubeng sik to. Heeh. Kurangane paling ku cetok ning gone sapa ngono ku tak wong aku ya sik mubeng ya lho. Ya, aku ya sik mubeng, Made. Ya, aku sik golek wedhus Yo. wae. Heeh. Iki 150. 150 Made yo. Ya. Kurangi 150. Iya, iya. 150. 50. Oke. Kayak iki ngene ya. Heeh. Iki aku yo gawakno tulung ya. Ya Made. Ambungku cetok ambi genepi aku tak sik mubeng sik golek wedhus. Heeh. Ini aku ora wedhus iki lho. Ya Made. Lah kowe nang jenenge kepanyon tremosmu kepanyon. Alah kepayane urung genepna lho Made. Tapi kan kepanyon alhamdulillah toh. Iya, Made. Foto kepanyon. Lah kene aku foto belas urung. Yo alhamdulillah Made, alhamdulillah. Rezeki kan rene ndi-ndi to Made. Iya. Ya alhamdulillah lah nek kok tuku Made mung ketesuk yo teko ngendi-endi yo urung payu Made. Ayo wis tak dongakne muga-muga terus kingko terus nganu ya. Iya. Pokoke kepanyon. Amin. Aduh kok yo kutah sisan to. Kita arep mubengnya di. oh yo sik ruwono Made. Wah, alah ngono. Heeh. Wis, tak ditontone. Yo Made. Ayo gek mubeng. Wingi masa ora ngolah to Made. Alah belas ora ana mubeng to wong dindi ora ana monto wedhus mok arep bodo paceklek wis. Iya, Made. Wong adong wedhus yo ora. Ya muga-muga ndang oleh dagangan Made Ya, nggih amin. duwite ndang diwehi. Amin gek muga-muga yo ndang tek daganganmu Ya ya. Made. Ya, Made. Ya. Sik Made. Jenengmu nge sapa jenenge? Malah yo ora kenalan iki. Piye Made? Aku jenengku Pak De Koplek. Pakde kopleh aku Pakde Loso. Oh, Kang Loso ya. Heeh, Kang Loso aku. iya, iya. Heeh. Iya. Ya kok tak cetukan ning nggone sapa ngono muga-muga cerai Pakde ya. Iya, iya. Ya, Pakde. Oke, nggih, monggo, Kang. Pancen wis kondang kaluka ing tlatah kutha